sih nih seru nih. Engkau ngelipiti iki ya? Jadi bawa pulang. Mau ngelipiti iki ya? Iya, iya. Oh, kegiatan tak jeropai ya. Apa? UKM. Iya. Kandani kok. Iya. Sama yuk. Iya, kandani kok. Iya. Beras kencur sing golek isa. Iya, gak apa-apa. Tak kaya. Kandani aku arep beras kencur. Iki beras kencur. Yo. Ya wis. Awakmu sing nganu milo iku lho. Milo kepal, es kepal. Bukan kepal, sayang. Nah yo, berbagi rezeki yo. Apa lek ngarani kon beras kencure gak apa-apa wis, aku kene rasem. Yo aku sinome. Wis aku tak iku ae wis. Milo cincau ah. Nah, milo cincau. Milo cincau. 2 jam. 2 jam. 2 menit. Iya, 2 menit. Jadi kering toh. Jadi kan? Iya, rai. Tarik petiku. Aku saiki blembe mulu kan akeh tonggo-tonggoku tak jalu blembe mulu. Lah iku soro. Blembe mulu ne tonggo dipeti, ditepi. Kon ndang jalu angel. Iya, wong-wong iku dijalu iki kabeh sing blembe mulu. Iso sak anu apa?